panggonan ing bocah haji saksana mulyana malaikat parabda maka ngucap malaikat ing sakehe bocah ngaji sakeh bocah-bocah ana panggonan tinggi dan becik beruhani sami iki waliullah rauh iku sebab manira rumah saya dari wali saking sing malaikat mau ikat lawan malih ngandika Syabul Qadir Jailan lan malih sauji mangsa isun adi Jailan samana isun lagi ama-ama ing damu serta lantaran katon makana isun ing suarani malaikat ngandika muhyiddin ingkang berkah mangkana isun mirogi lewat kumedar ing nalasikra isun mulya muli ing wes matana sari mulya isun anjungjung maring ibu manira ing panggonan isun alingke saking ajri manira mihar saksawara maka sosialnya dewasa alakan iwasman pantri sunanya ingalika sawidi isun angrasane ngantuk sadarami marwat saksana isun dirani ana suara ahujak maring mangkana pujaring suara Abdul Qadir Jailani isun musdamun ing sira karana sira imuni sunda tekakan saking adam mangkana dari wujud ing apa sira anendera mapan sira tajur ardi sunton turuk eneng esmanira yang sirah tersaan indara warane sirah mari amun paling jaga paman sirah ajalai mari nyawa masukikan terkenali tulu anak deni pamujapi sawara abane kadia ing angka biasa deni isun ing kuwana ayat kang kaping 3 ngucap sawiji musonib ingkang wastaqullah anak prataosa siki takene semuidipun apa kertanipun mandati Tuhan dadi auliaku gawe sing sasama Tuhan warta Tanira
Saperap tali suning wesma mangkana isun tumuli muka ing papayon umah mulya isun nalingali maring wong akeh sami atas ta ing luhur gunung Arfah wastani harga wong kang arsa munggah haji ing waktu ning kumpul ana ing gunung Arafah Ingkang